sing ngayomi Blitar zaman Jepang nate gempar peta pronta sing dipimpin Supriyadi Blitar nyimpan naune sangoto ojo pahit ne candi panataran Blitar nyimpan layone Bukarno proklamator presiden kepisan ono cita jare Pati Gajah Mada ingkang bisa nyawijine Nusantara lan uga bongkalno sing kondang galoka eneng tata nitelahe cile mula ora mokal Blitar dadi kembang lambe ora mokal akeh sing padha nyatakne yen to geni murubake sembangate yen to banyu nukulake patriote atur sugeng dumateng kang samya dateng amprek sani badan kula wujud camang malang-malang ampun ngantos samya dindeng mangke mudah masangarang atur kula dumateng
kanca-kanca. Ayo kanca-kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda. Sebab waktu iki kanggo meringati miyos Kanjeng Nabi Muhammad kang suci. Lan kabeh kancaku yen pinuju lagu kudu lagu-lagu supaya bersatu. Ojo sesunggaran kudu sing aturan mundhak kaya kewan wong rebutan pangan. Najan kula niki rupa ameteni nanging isih santri mula aja wedi. Wong weling kawula dateng wara mriksa ampun kala-ala ae tunggal bangsa. Lan weling kawula dateng para mriksa ampun saling nyacat mangke ndang maksiat. Sampun cekap lagu-lagu kula mbok menawi lepat nyuwun pangapura. Wajib dilakoni tuntunan kang ana 5 syahadat salat zakat munggah haji lamunku asa. Zamane wali songo gambarne agama Islam ingkang mulya gambarane tanah Jawa. Dewata seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip mulya elinga kang maha kuwasa. Wajib dilakoni tuntunan kang ana 5 syahadat salat zakat munggah haji lamun kuwasa. Wajib dilakoni tuntunan kang ana 5 syahadat salat zakat munggah haji lamun kuwasa. Zamane
saka